Prawatya Balakya Hanata Paris Nyawiji Gumolong Dampyak-dampyak Gumregot Solahi Binarung Savana Sakjose Gumelar Ngebegi Soraknya Gumuruh Gambuh kapiarsa Kang Mas dados ABS terima kasih multimedia Ahadi monggo ingkang dereng foto tasih wonten wekdal. Kongso Lokonanta kepareng kabiyarsa Mbak Seli kepanah ngrenggani langgamipun monggo jumbuke pakaryan ingkang kapan kepareng samapta dilaraso Indra Kewala monggo wonten gubuk asmara katur dumateng sagunging para tamu Savana sakjose mangke foto saged kasambung badhe kirang pangapunten Ibu monggo liwat aku kelingan bekai biye kebak tulisan warna apa tanda isi perangin jenengi gubuk asmoro tangga anda tresno bos kebarang yang saking sasono paman yang Lagi saya kemarin buat
Banwati nganti besok ora bakal lali. Ku bakal kebak cerita, kebak cerita Jurna yang ngerti Kanuntur Soyo Berhati Iyo Aku kowe Dati Garwo Mari kalere Neng kubo Asmoro Sakana sakjese Mbak Seli Enggak Sakan noto maju sini Mbak Seli Ribut. Mbak Seli matur kungi panun pangmu teringkang kata sagungi poro tamu. Kalau wau sampun dipun rancang dipun rencana bile tamu undangan dipun sugoto pasugatan unjuan daharan komplit plus hiburan nggih. Nika wonten hiburan savana sajose ananging namung kapireng semantenipun. Ini boten ngirangi subasito anggenipun magarya samudaya pangapunten ingkang kathah nggih. Monggo ingkang sampun pikantuk pasugatan daharan tartamtu kebareng nampi rawuh panjenengan sami kanthi gupuh aroh anuh Bapa Mursidi arsa wawan pangandikan boten kula mapun turu mbak nyaruwe dumateng pepundhen kula ingkang sampun kepareng kapiji monggo wonten panjenengan Bapa Sumber kebareng kasuwun jumeneng sepoti metaraman Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah ya rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumi yatafakkarun. Amma ba'du. Hadrotal mutaromin, para bapak yai, bapak haji ingkang tansah kula hormati, sesepuh dalah pinisepuh, tamu undangan sidang walimatul ngurus ingkang kula hormati, khususipun pengarak nganten saking Masaran Sragen Jawa Tengah ingkang kula hormati, saderengipun sumangga kita ngunjukaken raos tasyakur kula panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat hidayah maunah dumateng kula panjenengan sami. Saengga ing kalodhangan siang sonten menika kula panjenengan sami saged angestreni angrawuhi undanganipun Bapak Mursidi sakeluarga kanthi keadaan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Pramila syukur kula njenengan sami sumangga kita ikrarkan kaagungan kanthi wasan hamdalah sakarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Kapinggalipun shalawatullah wasalamuhu mugi kunjuk dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tarbiyatul Islam dumateng kula njenengan sami. Sehingga kula panjenengan sami mugi-mugi tansah kagem minangka umatipun ingkang tansah pikantuk syafaat binjang ing wonten yaumul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaping tiganipun ing mriki atas nami Bapak Mursidi sak keluarga matur agung panuwun bilih panjenengan sami sampun ikhlasaken wekdal sampun nuhun napa undanganipun sapeludipun jumeni jurungan pandonga kanthi hajat kaniatanipun Bapak Mursidi ing siang menika tasyakuran iki menika nikahaken putra-putrinipun ingkang sesilih Rizka Anjarwati pikantu putra Bapak Wahidi Hadi Sunyoto almarhum Ibu Winarsih saking tlatah Bendungan Dawungan Masaran Sragen Jawa Tengah. Kanthi keadaan wilujeng mugi-mugi kanthi dawuhipun pinanganten sekalian tansah manggihi keluarga ingkang sejahtera, keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sejahtera, sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mbok pilih Bapak Mursidi kanthi ngrawuhaken panjenengan sami wonten kekirangan saking pahormatan palenggahan mingkaipun wonten pasugatan ingkang kirang nuju brana dumateng panggalih panjenengan sami anamung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang baken Bapak Mursidi nyuwun durungan tungak panjenengan sami sumangga kita suwunaken dumateng Gusti Allah mugi-mugi hajatipun Bapak Mursidi utawi pinanganten sekalian tansahipun didhai dening Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah waosan sepindah Fatihah sepindha dherekaken Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
ing salajengipun nanggapi menapa aturipun saking penderek nganten Sragen Masaran Jawa Tengah inggih kula wau ngaturaken salam takdimipun para milo minangka wakil saking Bapak Mursidi kandhi ucala ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula wau ngaturaken pasrah pinanganten sekalian pramila kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Pinanganten kagung kawula tampi mugi-mugi ing riki saged menyesuaikan lan mugi-mugi babakan panggula wendah baik wonten ing mriki menika tanggal jawabipun Bapak Mursidi sak keluarga sak wangsulipun mangke wonten keluarga pinanganten sekalian wonten dalam Sragen kawula sumanggaaken duwala dumateng sesepuh bawa bini sepuh wonten lingkungan mriku lan ngaturaken kala wau bebilih wonten kekirangan rawuh ing mriki nyuwun pangapunten pramila kanthi atur saking Bapak Mursidi ngaturaken dumawah sami-sami lan bebilih mangke sampun paripurna atur saha parepatan ing sonten menika sedaya penderek badhe nyuwun pamit iti pangestu saking keluarga mriki anamung ngaturaken sugeng tindak sugeng tundur akhirukun mangke ana kawilujangan boten wonten alang setunggal menapa ngantos dalemipun piyambak-piyambak lan ingkang baken malih menika terakhir mbok bilih ya insyaallah wonten dinten Kamis Pahing menika jamipun sami napa jam enjing menika supados ngaturaken pinanganten sekalian saha keluarga penderek samuratipun supados kaaturaken wonten keluarga Masaran mbok bilih para bapak ibu ingkang saged kawula aturaken minangkani Bapak Mursidi sepindah malih ngrawuhaken panjenengan sami mbok bilih wonten kekiranganipun saking samudayanipun anamung nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng kuwun. Akhiripun wallahu muwaffiq ila wamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugih menggalih ngaturaken kuwi panuwun kanthi pambagi rejeki ras patos panambining temanten. Bapak Ibu tamu undangan dipun sekecaken sinambi hanenggo. Sinambi hanenggo cucuk laku Demas Manggolo temantenipun Bapak Ibu keluarga saking Sragen. Nggih mboten kesah kesesok durumiyin. Mangke tasih wonten mantenipun derengipun derekaken niki lan ugi ketawisnya hidanganipun nggih derek jangkep menika. Nah, kula informasi saking juru masak ada 7 kuliner yang disuguhkan. Nggih ta? Derek sedeng apa ora? Nggih. Wong kula sawang seneke yo dibuka tok adae. Padahal di dalam snack itu ada hadiah door prize istimewa. Nggih. Rikala jaman semonten ini pun bapak yang mantan diunek unek pokoknya mantu warung ini dopres hadiah langsung lewat kotak snack bu ini kan bika toh nah di dalam ada hadiah langsung loh nek gak percaya jenengan buka adae isinya di lebone tas gitu adae dilempet nah oleh kipas angin nah ben ora sumu lah sak meneh mbane kipasnya kok luru ya sumuen nggih monggo niki hadiah langsung saking jenengan nggih. Wis dene gak percaya sampean jajal. Seneke dijikok lebone tas kanggo putune omah. Meneh galali. Oh ganti putu. Ya ponakane kok ya nggih monggo. Mengke tasih wonten hidangan melih mun suwante mawon. Niki wangsul adang panglipur wonten sapana sak jose. Mbak Desi. Halo. Kamu di mana sayang? Desi. Turu. Dalam-dalam. Lah wong wedok kaya dibutuh nek kok turu. Wong lanang iki nek butuh sak wayah-wayah. Anjing, harus siap-siaga. Aja nesu ora ape. Boten, boten nesu kula niki. Aja sampe ngelakne atine wong lanang, wo bahaya. Boten. Ora ketang nembe. Nggih, mak nyuwun sewu, mah nembe ngantuk, mah lu suweneng malah. Jangankan kok bojone dhewe. Lah bojone sapa?
Ya maksudnya, ya maksudnya niku ya bojone cewek. Aku ini lah bojoku ya mau munggah. Bojone wong dipentung kok. Tapi nek diunggah bojone wong tahu aku. Ya. Loh, loh. Pernah. Yo, bra, eh, nang. Nyak mayar di bae. Dibae nyaponake utang napa? Nyaponake utang. Kok iya ya. Nggih, bapak dan wonten mamrutan menika saking niki dulur Sragen niku kok Sragen. Monggo. Engkang makile ngerasa nyumbang suanten sinten bapak? Pak Bayang. Pak Bayang tulungono. Lah, miki teng mriko nyedak penyanyi ayu-ayu. Monggo mriko. Asih kinyis-kinyis, Pak. Monggo. Jenengan cobi, jenengan dili, Pak. Apa nih? Oleh mawon gratis. Penyanyi ini kok gak ana sing duwe bojo, Pak. Lho. Dewek-dewek kali bojone, Pak. Lho. Kan kok omongne pisan. Asli niku. Duh, ngene jine. Kali bojone dewek-dewekan, lho. Mulane kula ingete, tenan saiki. Pripun menika? Niki Mbah Mutin wis rogosak. Oh, ngaten. Lah dhe mlaku aku rogosak karo golek sing kepiar apa gembel ya. Alah pun to kepiar mawon apa seneng kula niki biasane kepiar. Lah mane Mbah Bayan iki nek nyawer kepiar ketok kok rugi aku, nggih to? Nika Mbah Bayan. Wis rada rene iki ado. Nggih, matur nuwun. Pripun? Sesuai kalih panggenanipun. Napa, Mbah? Madiun ngawi. Masuk. Oke, dilanjut Mbah Bayan sekaligus mantenipun sampun rawuh. Terminal Madiun ngawi, Mas. Sesarengan menika kaliyan Bapak Bayan nggih. Sip. Terminal Madiun ngawi don kelangku ora bakalan aku nglalek biyen nggon duwe pancen anak e Pak Tukiran aku pecah ana ning pinggir perapatan terminal Madiun ngawi gon dolanku ora bakalan aku nglalekake yen jaman semono kowe janji karo aku nang nyatane kowe ningkari janjiku aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang apa temu nang dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus apa temu nang dompetku Gawi gondolanku
Nggih, matur nuwun. Nggih, sampun nak banyak senggal kemawon. Nggih, sampun. Matur nuwun. Ditinggali peran, Dok. Dalam tirase mangke ditransfer. Wala. Nggih, mboten napa-napa. Lali ora nyairno mawon. Nggih, matur nuwun babayan. Wah, jan seneng kula iki. Siji suarane apik, kedua kali. Wah, wong iya grapyak semana. Mbak menawa babayan wonten seragam jadi dagangan rakyatang Joko Prawan Rondo Dudo Rondo enten kula pesen papat ya Pak. Ya sing kematal. Wong kene ya dagangane jokeh wong dulur punjul iki nguri kuwi akeh sing jek prawan nggih. Lah sampean-sampean iki wah ana cah 30-an. Nggih niku. Niki lho barakane niki. Ayo ayo jan renes-renes niki sergap-sergap lah. Jokone nggih ngeten iki ganteng-ganteng ngeten iki lah. Acara dilanjutkan untuk Studio 2 dipersilakan. Ijek kula aturaken bilih jeneng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika mantan kagunge saking pundi? Napane alun-alun nika? Walah kula gadah pengalaman nek buteng alun-alun nika. Wes kadung janjian ora dibayar. Lah wes kadung jadian tipe ora dibayar, tipe kula niku palsu terus e. Pengalaman yang menyakitkan. Sudah ternoda tidak dibayar. Lah nggih. Niki mau kula goyang lho kok susu kula niku ngelumpuk dadi siji, saya tak donyese. Gak puenak disawang sijine gedhe sijine kok kempet. Bapak menjenang saking Sragen. Sragen kata Pak kanca kula sebar Mas Gendon nika nggih Sragen nggih. Kata Pak nggih seniman teng Sragen nggih. Menika Sragen nika gudangi tiang seni nggih. Menika kula dipuntepangaken nami kula Putri Titian. Saestu nami kula Putri Titian nika wonten artasipun. Putri nika wedok. Nek Titian apa Bu? Loh, sapa sing ngerti mau? Putri menika wedo nek titian iku napa tumpakan? Lah nggih kadang kula nggih supir truk, tukang becak ngoten nggih. Nggih menika pengiring saking Sragen mbok menawi badhe kersa joget kalih kula Bapak monggo. Niki kula status kula napa nggih? Diarani prawan kok ya ora prawan, dari janda kok ora janda ya bingung karo statusku dhewe. Iki Bapak-bapak iki pengiring kakek Sragen ora sing nom ta ya prasaku. Dikulai sing nomor reneng, sing di ingkang putih ibu ingkang menikah Bapak asmane sinten Bapak? Mpun sah kaget Pak, niki nggih palsu susu kula Pak. Ah, lah gak cocok ditutup Pak. Aku ternoda hari ini. Niki wae wonten jadah kula lebet nih, wonten krecek kula lebet nih nggih. Nek jenengan penasaran ya didemek kene to Pak, kok iso. Bangke, nggih jenengan kersa joget mboten? Mboten nggih. Eh, atus-atus Pak nggih mangke nek ngentur nggih. Nggih pun kaget nggih Pak nggih. Nggih. Ayo nak kene Putri Domase loro kene Cahyu. Manggolane langsung nggih kene. Pripun Mas? Joko Tingkir. Kula niki nek nyanyi Joko Tingkir sakniki wedi Mas. Wong tibake Joko Tingkir niku sesepuhe kula hari. Nggih. Ayo kene Mas. Manggolane beringase semuntuk-untuk. Generasi penerusnya punjil gini ki. Kene Mas Madi Prono, aku kurung-kurung ngomong sampean kang wis kulina dadi manggol lho, ya ta? Tenane. Nembe niki. Dibayari pira, Mang? Dereng. Urung? Ora usah butuh bayaran yang menit dulure dhewe, ya ta? Ora usah mikir bayar. Brengosmu Mas, ya ampun. Lene sepon ki yo bayar. Kene bayar. Gini, namanya siapa Mas? Yuda. Mas Yuda mau joget ya? Mboten saged. Dijajasin, gak dijajal ki ora penak. Kene, wis tau ngerti banci borong? Nanti. Anu. Lah ya nek mpun iki nanti, nek ngono wis tau ngerti banci kene dijegeli kene. Madep aku toh Mas. Ndang toh madep ini toh. Adepi aku toh. Ndang toh. Piye?
Empon ki utang bayar nek empon kok iso kene. Eh Mas Yuda, sijine. Heeh, kene bringose 20 ki 30 ki wonengan. Mas wis ngerti wong ayu apa ora, Mas? Ngering. Tenane. Menurut mangku ki ayu, aku ki elek ayu panggilani. Elek. Lah ya jujur nek sama jujur ki aku ki elek ayu panggilu ngelirik-ngelirik. Dingeti ngisor dhuwur ngono ya, Mas ya. Astagfirullahaladzim, ora apa-apa Mas, aku ya profesi ngene iki, koyo ngerti demit ta e. Ora apa-apa ya Mas ya. Ngene iki profesi. Wah, aku dandan mbok tunggoni ngono mang lho. Ngene-ngene iki apa gila karo aku ta Mas? Aja meneh sampean ngerti aku ngetraiku dhewe gila kok Mas sakjane iki. Ngene iki tuntutan profesi ya Mas. Ora usah nangis to kebagian-kebagian. Ayo, ngene Joko Tingkir. Saiki versi Joko Tingkir nopo nggih sakniki? Monggo Mbak Ayu. Monggo. Joko Tingkir diganti apa kono Mbak Ayu monggo. Ayo nak, kene heeh. Ayo nak ngarep kono. Ayo ora usah joget gak apa-apa, ora usah diwiti kan. Kono nak ngarep kono. Monggo Joko Tingkir dados Mbak. Iya wis nang ayo mantuk. Aku ki lanang masamu. Ngene iki yo ku ngompet rasane guluku lara kabeh. Buat-buatnya gue liat duit ngini iki hari kok so ayo nak, jaga tingkirnya dadas bapak kalian juga dikati pulang ya bantu bapak Sinoman, kebile sampun kemarin jangkep pakai bunyi goto, paring sasmito. Savana, Sang Jose, lo lo lo, asik yo. Jadi pikir meraihmu, marah mama. Jujur kowe ra percaya. Savana yo, Sang Jos.
kasih. Restu Abadi terima kasih. Bu Siti Abias Production terima kasih. Ijin matur suwun samangkin jangkep ing ati cara tak sepoten hastungkara utawi doa kasuwun Romo Kyai Baswari kang kepareng regani mangarsani hastungkara utawi doa kepareng kasuwun jumeneng saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana papan Pandaya Swara Ngajeng wekdal kadherekaken kasumangga. Alhamdulillah inna sayyidana rajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidil wali wa salim wa rautullah tabarakan wa sahabat ya Rasulullah jaman kamdulillah rabbal alamin. Allahumma alibanakuma kama alabta wa hadam wa hawa. Allahumma alibanakuma kama alabta ya Yusufa wa Siti Zulaika. Allahumma alibanakuma sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah wa Kubra. Allahumma barakallahu laka wa baraka wa alaika jama ngabainakuma fi khair. Allahumma rabbana plana min ajwajina wa duriyatina kurota ayun wa jenal mitakina imamah. Allahumma yasirana umurana dunia wal akhirah. Rabbana atina bidunia kasanah wa fil akhirati kasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah innasyaitanirajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken nggih panuwun purwa madyasana kinelak ing sediyate cara purwa madyasana lantar kalih ing sambikala monggo katutup katiwasan hamdalah sedherekan alhamdulillah lillahi rabbil alamin kula pribadi di masa 12 merbijil saking pojok sugo Balarjo Madiun mbobilih kula ngraket ati cara awal ngantos akhir kathah kelapatan kirang subuh sinta durgama kurang tata yun abdi sabdi sami sesanting nguri bidha jaming rembaka saindeng mas pandara rahayu rahayu nggih sami pinanggih jaya jaya wijayanti sekali merdeka tetap mendhok agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Matur suwun sapana. Ahadi terima kasih Safana Sakjosi. Dela Production. AVS Multimedia. Sudah saatnya kan ku akhiri masa kesendirian, mempersiapkan hatiku melamarmu. Restu Abadi terimalah cintaku. Jadilah pasanganku dan hidup menua bersamaku.
Depan, fokus depan.